Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki desih iki adzan subuh iki wis mateng kabeh entuke masak guys. Desih wis bar mandi, wis seger, wis persiapan ning baon. Engko karek ngerangkepi jaket. Wis mateng guys. Desih mau nyayur menir. Tutupane sayur menir terus nyambel teri engko karek tumbas sapa kuwi kerupuk, karek tumbas kerupuk, tumbas ngono kuwi guys. Wis persiapan banyune wis tak toto, terus iki nggawa ajang, terus iki sayur menire sak iki apa rengkot engko gek-gek wong-wong ki do njaluk guys, soalnya mam ning mbaon ki endi sing enek masakan kene dadi endi sing pengen masakane kuwi ya wis dieler ngono, endi sing pengen jupuk ya njipuk. Dadi nek ning mbaon ki endi sing enek ngono ya guys, rukun karo kanca-kancane. Wis bar korah-korah bar nyuci ndek sore. Dadi mangkat ning mbaon ki wis bersih kabeh guys. Ora enek apa-apa pating kledak ngono gak enek disihis. Ya niki wis bar mandi, wis persiapan karek ngadai sego. Segone urung tak adahi guys. Karo golek kerupuk. Tapi kok iki mangki mulai ke jam 3, desih tangi jam 3 kuwi lho kok grimis saya kaya tembaru ngono kae. Lah iki engko sida ning mbaon apa ora pikirku ki. Iki engko ngerabuk sing cedhake gubuk gede kae guys. Iki engko ndek sore kan rencanane dirubah. Mau niki sing arep edak kene iki ae sing cedhak, tapi ndek bengi desih ditelepon karo anak lanang sirih kon ngaleh sing cedhake gubuk kae guys. Mesisan sing adoh dhisik, engko sing cedhak lahne apa engko sing guri-guri ae. Dadine yo wonge yo golek tambah ndek sore iki mbah wis entuk mbah urung. Terus tak tinggal mantuk kayak karek Pak Pri ngono guys sing dipasrahi golek wong kuwi Pak Pri. Ngono ya guys, aku tak karo persiapan ngadai sego. Tak persiapan ngadai sego ya guys. Oh, mangkat kan sedeng wis adem segone. Iki engko pekerjaan ki angger selagi isih enek udan terus meneh gak duwe wis guys, terus saya golek kerjaan iki. Enek sing ngerabuk, enek sing ngicir, enek sing ngerabuk mindoni. Niku sakmene, soalnya iki engko karo sego jagung barang guys. Desih iki pesen karo Mbak Pa. Sego jagung 3 kg. Iki desih tak lanjut golek kerupuk ning Mbak Ni. Piye ngene iki guys, arep mangkat malah gremes terus. Nek icir ngono gak apa-apa lah terus ngerabuk iki. Terus piye ya Mas abuke yo
Dicekel yang blobor kabeh. Terus piye? Oh iya, bake nek urung tak kayak kene. Tak susek ngumpo tapi motor iki piye Mas nek ning pinggir ratan kene cah iso. Nek mlebu menjero tak kon ijo longgone Agus kok yo rada males ya guys, wis kesel. Apa gak iso mlebu. Iki sing do ning tebunan barang ya do prai kabeh iki. Ngobos? Mentang ketudes-tudes ndek iki kae, Mas. Nek temantang udan ya kaya ngene, kaya tembaru. Aja atas-atas ya, nek atas-atas yo grunjol-grunjol. Sing ndi, Mas? Nek ndi kok? Sing sesuk, nggih. Siap. Akhirnya mangkat juga guys iki. Dinteni udane angki terang. Jam 7. Ayo. Dek, Bu mangkat lho. Iki katosen nek Mas ketok ya. Meter. Ranggo topi yo kowe. Kok ketungan kok gini ya? Hebat. Manggo helm Bapak. Hah? Lah inilah kok piye? Nek gue helm kan ora kademen. Nyelah le supir. Ngabok lek. Lah ya wong duwe helm kok gowo. Oh alah kamerane ndrurek nek. Dipratak. Guys, ini meskipun udan gerimis kayak gini yuk guys, tetep panggah semangat mangkat golek duit. Alon, bismillah. Sing gawa tombong men sapa Mas tibae? Lek pri. Lah mbok taleni sik apa piye? Taleni kuwi mandek. Enggak anu kanyepen. Kok tak talekno? Sik tak patene sik HP-ne. Alhamdulillah guys, akhirnya motornya gak iso nggawa tekan jero, soalnya gembel yo licin, terpaksa ditinggal ning kene. Sakno cah sekolah-sekolah guys, dalan iki wah parah. Lunyu sampai juga wani nyebrang, kudu disebrangno.
Dek. Walah ya sekolah ning kene iki jan tenan kok. Melas pokoke. Ngene kok yo gak nanti bangun yo. Alah, ya wis gak apa-apa. Wong meteng ngene rontok iki. Saya mau lekasane rontok tenan iki pokoke. Alah ya. Nggih. Oh alah tuk medun lah nduk mlaku. Mlaku ae lah. Kalau Pak D kae sing ya Allah sing nganuno teko ngono guys kae kan lunyu tenanan. Rono ngedan. Aku goncek iso gak wani. Biasane bosem sing anu. Nggih lah mboten mriki. Sakno lah pas ngepasi apa posisine iki nanjak. Dadine licin. Walah lah. Walah. Pak suwe aku ora didono tekan kono aku jerit lah balik kae alah wong siji kaya ngono pencah sekolah malah ya Allah parah bener ini iki lho jane iki ya nek danane opo ora ya ratan ngene iki sakno sing cah sekolah niki lho nasib cah sekolah dalan parah kaya ngene kok yo gak do dipikir. Pak D iki kepleset. Licin guys, licin. Awas lho, Dek, lunyu tenanan lho nek gak wani kok nyebrangno ae. Ya Allah, Pak D guys. Tukang nyebrangno, guys. Muga-muga rezekine lancar sehat selalu ya Pak D. Ngamal anak-anak sekolah itu gak wani guys iki. Oh alah. Biasa sungguh luar biasa Pak D iki. Lho kayak iwani banter men kae. Imang entuk bocah piro ae guys Pak D mung. Nek gak wani do mandek ning kene. Bocah-bocah cek do SMP ya panggah gak wani wong tuweke mlitre kaya ngono lho. Ah jan aku wis gak tenan guys gak wani tenan aku. Lek gun iki melok awake dhewe apa sampean ning tebunan Lek nggih ayo Mas ya jenengan ning ndi nggih ngabuk alah mbah bakul wedhus bareng kaya melok. Iki sakjane jurusan gede lho guys, tapi kok dalane yo parah. Rusak parah kaya ngene piye. Kok sampai juga dibangun sakno sing do sekolah-sekolah. Padane mono udane iki suwengi ngruwis ae. Gemis terus kayak Pak Sungguk dhisik. Nyangking apa kuwi segone aku lagi ya wis mbedek motor ki mesti gak iso menjero aku panggah ninggal ning kene walah cara metu kono malah gak wani munggah Mak Par
Sing dalan diingi mesti walah lunyu tenanan nek jek esuk niki. Lah ya lek daman malah ket isuk paling mangkate. Lah kok ngene rek masih nggonem lah gembel Mas Nur. Apa neh wekku malah nangis. Bituk digorene. Masih motor protolan lah yo alah. Nesek-nesek. Wong udan ora wis-wis kok. Lah entukku masakan wis mateng ya subuh. Lah nek malah koyok ngene iki piye aku ngono. Sido apa ora? Walah jenenge wong golek tenaga kok ngantek tumpuk piro ae. Mari yo bareng-bareng sekali udan yo. Aboke wis ning gubuk kono Mak Par. Lho. Iki kono sing adoh sik. Ora sing pinggiratan kene. Sing pinggiratan sesuk ae. Iki kon sing adoh sik kono lho. Karo ngene Pak Diponco mengisore kae. Walah. 7 paling Mas. Kan sing anyar iki. Apa nih? Banyu ya Pak Sungguh tak kon kei rapiah Mas botole. Ben digawa dhewe ngono lho. Ndek ngombe lok ngombe es sambate kok mbok. Kirae ngau. Ora iso Mas, motor mbok gorene kok seneng. Nesek-nesek. Metu jero iki ya. Alah ngono yo. Mletre-mletre Mak Par. Mending tang mlaku to karo jogging. Kringete metu. Sehat. Jogging iki yo mlaku ngene iki. Aku ki ya nggek mudeng iki ae kok. Jogging iki piye maune iki jogging ki opo? Pak suweh ngetitir dhisik Walah, yo. Waduh, lek dibalik. Lonelon. Buat karep penggon oleh nek tegen yo prigel yo nesek-nesek kok kaya apa ngono awan yo keset. Anding dalan yo malah diliwati mangeh. Iya saurunge teko pos mang. Lah malah teko kene iki yo malah wis kliwat. Lah ning Ratan Gede mangeh urung sampai minggu urung sampai teko pos. Iya urung sampai teko kono Tegaku mau gawakno ya Mak Par. Ya wes. Untuk separuh guys, alhamdulillah. Wis untuk separuh, aduh licin. Aduh, agak hati-hati. Meskipun mlaku nek gak hati-hati ya kebleset tenan iki. Dalane koyo ngene iki, guys. Papune dhewe iki. Ya ngene. Apa wong ora gembel kok Krenggosan Mas. Iki kaya wong ning planet.
Lah ngene iki mbok dikeki gragal ngene iki kabeh ngono geno. Sapa? Lah nek omahe sing kono paling dalane gembel ngene pengeran. Iki ngene, Pak. Kuyo jrantal ae lek iki. Montore di bodi modele dhuwur. Mas, akan juga. Nggih. Alhamdulillah. Wis karek ngarep, guys. Tekan. Pak Su wis ngetitir wis tok kono. Lho lek priuk cepet men ya tekan kene. Mari montore digowo ngono. Metu etan dia berarti. Nggih, tak tinggal teng pos. Nggih. Metu kene lele. Nek metu kene aduh sire Pak Su malah cara mlakune malah munggah terus wah kerenggosan. Dalane munggah Mbak Par, kerenggosan tiwasan. Nek sing kono agak munggah. Lah nggih. Wis wong tenan ora wong. Lah iki lambekane karek cok loro iki. Cok loro. Walah. Ndang motor sing loro mang nyelip gedibale ning iku kabeh banget tenang. Gedibale diget ae malah. Pletik. Dugon iki anak. Gebelane. Halo, Bos. Pak Su pedhok kancane. Mulai napa Dek icir? Anggek ngesreng. Alhamdulillah. Akhirnya tok lokasi. Lah lek siren polan apa? Di gorene malah ditinggal. Metu kulon. Lah kene lho lek cara mlaku perah mungkis-mungkis munggah kok Gunung Kidul. Kok ketemu wah metu kono nduk men olahragane rada lumayan to. Oh alah lek iki kentok le. Jal kok sik kowe paling nek keleren nang pos ngono. Gak sing leren ning pos lek daman tambah ngebel aku. Bapak morono mange. Lek daman tambah aku ditelepon. Bapakmu balik mulih neh. Lah mikirku ngene lek bontot iki sida tak gawa apa ora digawa ya pangan omah. Lah ya ngruwis ae nang sarapan sih. Udan mangan teko kene. Lanange akeh lanange rek lek iki rek. Wedoke mek loro tok lho. Ala katir kabeh rek. Apa gak sing ala katir tok iki? Sing ora ala katir ku dhuwur-dhuwur kene iki. Bukan ketoke mulai dari papat iki lanang kabeh kak. Kurang sitok. Sing ngantem sing kurang. Ngantem mek sik, Dik. Iya rek. Bose teko, guys, bose. Lah mlaku, lah aku lah mlaku. Aku mah yo mlaku. Sepatu mok. Copo gen kabut. Lha ki mung polahe piye rek iso ngomong. Teko loro ya? Ya gowa sing. Sing kuwi gawa. Go Andri mang. Oh. Lah aku malah gugu Pak perkara iki. Perkara saga iki lho jas aku tira. Wedi nek kepacal. Dipaido tok. Oh alah sowan. Aku gelas. Gak. Goblok ngono ae. Gelas Apa gak dikeki? Pas ning kene enak cingkere paling lek njero. Golek ah. Dik iki gelas atom iki dikandeli. Ndrakere ning putono. Uga tak kan njero tas sik ndik ngek. Golek pedesen lek. Lah iya lho nek aku sak iki tetep nggowo ya. Sak galon ning kono. Awan ku jiko. Lah tanten-tanten ora Tak jiko banyu kok. Kamu kan nete-nete. Wow. Ora trimo nete-nete, Mbak. Aku tak kata anu sik kok go kowe.
Ora ana tak Pokoknya pak. Ore. Cek nang ngono. Cek ning kono. Engko dipok ya, Lek, galone. Gatali gedang. Karo mek banyu rono. Karo lek nek galon ngono ki tak balekno, Lek. Balekno. Lho, ndak. Oh, ala Ini diitung ulang. ae kok. Walah isi ulang. Tak kira Dino wong mineral asli. Iki galone kuwi tok. Ngono kuwi tok. Tempe Engko enak. juragan. Ayo gawanane. Ijo ya akeh, tapi gawanane genah ngono kuwi gak kuda. Tapi anune golek. Hari ini nggon kuwi terus. Kas gule ya. Iya. Lha ku cita yo kok nggon mah yo ngono. Gak kena tak pak. Acis yang golek. Sing cingkere sing kaya kula Lek abri ngono ki lho. Kene. Biasane padang glutak ngisor-ngisor. Jadi tas kalau. Ya iso primpen. Jadi bojo. Primpen iki. Roy, ini sarapan sih, Roy. Aku sarapan. Iki lho Mas, jane Mas lho. Nggih. Kene lho. Pun mriki mawon. Iki ndak mau mulo soalé. Sarapan ping Iya. gede lho. Aku gak tau ora Mas iki. Anyaran dek. Berarti gak wong kene. Mandul prat. Lah gak wong kene ya? Gak wong Mantune lek prate Mbah Mudin. wong ngerom. Prat coba lek. Lek prat. Wis Jawi yo. Bakul godhong. Walah lek suprat to. Ya. Tendang suprat ngene yo. Lah suprat. Sing dimantokno ndeknane kuwi, Mas. Alah. Wong ngerom kuwi. Mantune Lekton berarti. Mendang ngono aku yo mudeng. Jilukane kan seh. Lekton ki baturku sekolah ya Mas kuwi. Sendi tersane. Koncoku Seh sekolah. kula dah. Walah wong cepu. Nek kok yo melok tani yo iso Mas sampean. Dulu. Wong pengen golek les ora iso le. Enak ae lek Wartono iki. Wah, dalane kok ngene kok iso mlebu. Jagung guys. Dong klotak ngono ya jagatan. Sepiro iki tadi? Tak buka sik aku. 11 bos. Buka. Alhamdulillah guys, iki akhirnya wis rampung, disuweput ae nggih soalé mendung iki kaya ngono kae lho. Walah etan mendungi sopo teng ngono posisi isek ning tengah alas. Wis cepet-cepet iki guys. Wis ya Le, bar. Udah siap-siap kowe ngono nggo montor Ndri. Langsung rer ngene kowe lha sing iki cek mlaku ngtengklek iki. Cek lere mlaku ya guys, mendungi nek kaya ngene. Muga-muga aja udan sik. Dan teko omah sik. Ndongen kok ngene. Lah ya ayo. Iki lho bak wis tak ngono. Wetan lidah rasa pras, Gus. Ayo. Terus tenan kok. Ayo. Kowe kita nang dawa ki. Lah mosok gak ngenteni batore Mas mlaku. Lha piye lah iki Mbak Par buka mlaku. Lah lek daman gak mlaku piye lah iki? Mosok ora dinteni iki ndak yo. Bareng-bareng batore kok. Wis kuwi wis baju. Tase iki lho Karo stres sik. Nek iki sing HP-mu tak sangklonge kene. Kae lho tase. Oh, wis gremes ya. Lah wis gremes iki piye gak nggo jas hujan no? Iki sapa iki? Tak mbok. Tokno kabeh. Hah? Tas. Lah ya apa mbok tinggal iki piye carry? Wis ayo. Lah rek blocet iki piye Mas kaos endi? Oh lah. Ayo, ayo. Kene kan mlaku. Lah Mas Nur ambek anu ki Pak Su nunut apa piye? Engko iso mapak nek nunut. Lah kae lek daman ora dinteni ya Mas. Gawani kabeh Mas, nganu kae lek daman. Heh? Lah gendole gak digowo ning kono Mang. Para gendol-gendol. Gendole mbok cangking lek. Botol-botol banyu Mang. Gak. Hak kari ning kono. Kuwi aboke isa lek. Lho, ijek yo nganu wis kadung digembok paling bah apa momong kayak sor bayangan kono yo ora apa-apa lek. Aboke ijek, aboke. Iki guys. Pulang-pulang. Bismillah, judan sik ya Allah Gusti. Cek ning tengah alas Gusti. Mari ngono selamat.
Pak Su elon-elon Pak Su jangkahane mau ombo. Ya Allah, wis yo guys ngono yo gremes. Tur aku yo tak ngamano HP ku iki. Ya Allah. Wis do padeng kleprut dhewe-dhewe guys. Dhisik arek dhewean lho. Tekan Pak Su yo gak gelem ngenteni. Malah wis teko kono dhisik lho. Walah. Angin guys. Wah, angin mlaku iki keseret-seret angin. Ya Allah. Ya Allah, tak dintani Mbak Paroke. Alhamdulillah. Ya Allah. Angin guys, angin. Oh, udah lah nih rumah ya Allah. Dan kali maaf. Sudah ngurus ya wae dhewe-dhewe ya guys. Ya Allah. Gusti, gimana selamat. Wis teko parkiran motor guys. Iki jadi jelas. Tapi kan sunatan gede. Alhamdulillah. Wis guys ayo. Alhamdulillah guys, wis tekan omah anggek. Ya Allah, bludoke. Wis tekan omah anggek gremes. Maune ning dalan iki wis kletik-kletik cok loro ki walah Pak Su nek numpak iki guys diseput ae ing ngebut ae. Ki anggek teko omah anggek mblusuk. Omah ki langsung gremes. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Sesuk ki yang ketiga kalinya, yang ketiga harinya sih masih lanjut. Alhamdulillah desih ki anggek ngringkesi koyok sego ajang apa sing kombaon iki guys tak pisah-pisah ini. Dan apa wi ndang ki sayure yo ijek. Ki sego terus karo sego jagunge yo ijek. Alhamdulillah dikei lapangan pekerjaan ya guys. Wis ngono ae nggih. Konten-kontene sesuk dilanjut neh. Makasih banget buat family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.